yang dipimpin oleh Bismillahirrahmanirrahim. Lamma nadzamal fikru min dararil awsaf Muhammadiyati ubuda tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala sa'yi fihi mashkura wa fi'li fihi mahmuda wa an yaktuba amali fil amalil maqbulah wa tawajjuhi bi tawajjuhatil khalisati wassilatil mawsulah. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب إزته تحط الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل بدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل صلي على سلم عليه وعلى آله وأصحابه وآل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أعمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماء في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفئين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيئة بالإحسان سائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزره وواله وظاهره وأم ببركته وشريف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وسورة واكشف اللهم قربة المكروبين وغديدين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين واغفر وانشر رحمتك إلى عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحزن الحزين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واهتم لنا منك بخير أجمعين واهتم لنا منك بخير أجمعين واهتم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين في القبول الفاتحة.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafuna salihun. Ajarakumullah al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri aynil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud amma ba'du. Para habaib, para kiai, para alim ulama, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon wabil khusus janabahinil karim al-habib Ja'far al-Musawa Kiai Rahibin ingkang kula tresnani niki bola kula kuno niki. Niki sik sedulur kali kula, pernah ponakane tanggane kancane bapake mbahe mbahku. Sik sedulur kali kula alhamdulillah. Kiai Haji Ahmad Kamsuri. Kiai Kaswan. Ustadz Munawir. Lan sedaya para sesepuh ingkang rawuh wonten hari para kiai para sesepuh ingkang rawuh wonten majelis menika Mbah Soleh, pundi Mbah Soleh? Mbah. Sing sepuh diundang Mbah. Bapak-bapak dan ibu-ibu pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya ingkang kawula hormati wabil khusus Ibu Lurah. Pundi Ibu Lurah? Hadir mboten? Oh, Pak. Ibu Lurah diwakili oleh Bu Carik. Carik, diincar-incar, dilirik-lirik. Carik ini kenapa? Diincar-incar, dilirik-lirik. Engkang kawula hormati, lan sedaya perangkat desa ini pun, Majelis Dewan Takmir Masjid, napa ini? Raudhatul Muttaqin, beserta segenap jamaah engkang kawula hormati, Bapak Babinsa lan Babin Kamtibmas ingkang kawula hormati para hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Dalu menika kita saged sareng-sareng menyelenggarakan acara halal bi halal bi halal ning tak elingno sik lho. Halal bi halal iki kanggo sing poso. Nggih. Kanggo sing apa? Poso bodoh halal bi halal. Lha ora melu poso kok melu bodoh ana. Ana. Teko wonge. Hinggilani. Ora poso kok melu apa? Ane ora poso karena udur sakit, karena sepuh atau karena punya hal sesuatu menurut dokter dianjurkan untuk tidak berpuasa. Tu monggo ora apa-apa. Ora puasa ning karena ndablek, ana. Ana. Awan-awan jam 12 awan ngemplok. Mangan nang dalan, ngombe nang dalan, ana. Tapi bodoh-bodoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ana. Kowe deloki malaikat, malaikate nggo yalah. Ora poso kok melu bodoh. Iku padha karo wong lanang sabuan tapi ora katokan. Ana. Sabuan kok ora katokan gilani. Ngene apa nggih? Lah oleh karena itu kita berpuasa di bulan Ramadan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Berpuasa kita bodong saling mendoakan muga-muga puasane dikabulno dening Allah Subhanahu. Minal indungan iku minal aidin wal faizin wal maqbulin. Alhamdulillah. Kenapa kok kita ndonga wal maqbulin? Niru Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Sampeyan sing niru Nabi Allah Ibrahim muga-muga diparingi dening Gusti Allah iso ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niki lak wayahi para jamaah sebagian pun padha berangkat. Ngene apa nggih? Sampeyan nek ngeterke wong haji tak kae donga. Nggih, purun. Ben cepet iso nyusul rono. Amin Allahumma. Nek ngeterke wong berangkat haji, tanggamu berangkat, kancamu berangkat, sampean melu ngeterke, maka sing jamaah niku berangkat budal saking omah. Sing hadir niku do rangkul-rangkulan, tangis-tangisan, sampean aja nangis. Sampean tak kei donga niki memang diwaca. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma minal katutin. Ya Allah, muka-muka kula katut. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ning kula elingake kula asal donga niku senenge Pak Kyai Rohibin. Ning kula emotaken donga niku kena mbok waca, kowe khusus hanya ngeterke wong mangkat haji utawa umroh. Nek ana tanggamu mati arep diberangkatno aja mbok waca. Iki dipamitno diberangkatno wis dikendong kerendone ngono amun katut. Katut tenan kowe malah. Moga-moga panjang umur kabeh. Sehat kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lha Nabi Allah Ibrahim pripun kok kita nek nyuwun kabul ditiru niru Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim niku didhawuh Gusti Allah bangun Ka'bah. Moga-moga saged ziarah mriko. Amin. Nabi Allah Ibrahim didhawuh Gusti Allah bangun dandani Ka'bah. Terus ba'da selesai Nabi Allah Ibrahim donga, Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul wa tub 'alaina innaka antat tawwabur. Niku ana ulama niku ngaji tekan mriku nangis. Lho kok nangis kenapa? Mergo roh artine. Anak kowe ora ngerti artine ya guyang-guyu tok. Nabi Allah Ibrahim niku nabine Gusti Allah. Pangkate Khalilullah. Lho, lah pangkat Khalilullah kenapa, Beb? Pangkat Khalilullah niku nalika Kanjeng Nabi Mi'raj niku ketemu Nabi niki, Nabi niki, Nabi paling dhuwur Nabi Allah Ibrahim. Bar niku Kanjeng Nabi tesih lewat melih. Shalawat ala Nabi. Shalawat ala Nabi. Berarti pangkat Khalilullah niku pangkat yang tertinggi setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku Kanjeng Nabi Ibrahim niku Nabiullah, pangkate Khalilullah, cedak nyang Gusti Allah. Lah kok bangun Baitullah sing dawuh Gusti Allah, ya isih njaluk dikabulno. Masyaallah. Paham mboten sampean? Kira-kira nek kowe didawuh Gusti Allah, kowe kekasih Gusti Allah wis rasane njaluk mesti dikabulke mesti ngono. Delok potonganmu ketok. Ngene apa nggih? Nabi Allah Ibrahim mboten Nabiullah, pangkate Khalilullah, bangun Baitullah sing dawuh sapa? Gusti Allah isih njaluk diterima, masyaallah. Contoh kangge kula panjenengan sedaya, nek ngamal kesaenan setelah beramal yang baik, muga-muga amale dikabulna Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ba'da salat salaman kiwa tengen kalih donga teng ati taqabbalallah, taqabbalallah, taqabbalallah. Muga-muga salatmu, ibadahmu, dongamu, kabeh amal kesaenanmu ditampa dening Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila salaman bar salat ki ana maknane, ana wong kandha ora ana. Ndak ada itu salaman, habis salat ndak ada. Zaman Nabi tidak ada lho, zaman Nabi ki bar salat apa ora salaman, jotosan. Cangkemmu iki nek kandha. Gitu bang, ya sing genah, insya Allah salaman kali dungo, takabbalallah, saling mendoakan, muka-muka sholatnya dikabulna, Gusti, alhamdulillah. Lo kenapa kok ngoten, mergo amal kebaikan, niku ada dua kemungkinan. Walam tadri aku bilat amludat, kau tidak tahu apakah amal kebaikanmu niku ditompo Gusti Allah, dikabulke, utawa ditolak kali Gusti Allah. Gih, sampean sedekah. Sampeyan gak ngerti sedekahmu niku ditampa apa ditolak kali Gusti Allah. Sampeyan poso, sampeyan daruh, salat daruh, berbuat kebaikan apapun kita tidak tahu apakah kebaikan kita diterima atau ditolak oleh Allah Subhanahu. Sing kita suwun muga-muga dikabulna Gusti. Amin Allahumma. Mergo napa? Mergo amal ibadah niku sithik pun nek kabul gedhe artine. Ngene apa nggih? Sampeyan haji sepisan ning kabul. Oh. Balasannya tiada lain kecuali swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Haji bentahun, umroh bentahun, haji bentahun. Ini orang kabul. Wah, layak mutu balai Yahya. Wis ora mutu ngentekno. Gini apa nggih? Amin. Siji kabul istimewa. Akeh ora kabul ora ana maknane. Saking niku kita nyuwun habis amal kebaikan nyuwun amale dikabulno dening Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah wa ni'mal hasbunallah. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, ana sing mengumpamakan bulan Ramadan iki perjalanane kaya perjalanan Nabi Allah Yusuf alaihis salam.
Ceritanya nggak tentang ceritanya purun. Sampai mengira apa ya? Nabi Allah Yakub niku di anak rolas. Nabi Allah Yakub, abai Nabi Yusuf niku di anak bila. Aja mbok tiru niku zaman Nabi Allah Yakub sik makmur sik berkah. Saiki ndek anak rolas ya repot kowe mau nguyuh wae 2000. Ngene apa nggih? Nguyuh pira? Lah nek kira-kira kowe lunga bareng mbek anakmu rolas nguyuh bareng kowe bojomu anakmu 4000 luwe 6000. Ngene apa nggih? Nguyuh 2000 bayangno kowe. Nah, zaman Nabi Allah Yakub ora ana ngoten niku, nguyuh ora bayar kabeh makmur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah putrane Nabi Allah Yakub sing rolas niki ada salah satunya sing paling ganteng akhlake, paling ganteng rupane, paling bagus akhlake. Nabi Allah Yusuf alaihis rupane nah, kelakuane alhamdulillah. Mergo ana wong rupane nah, kelakuane ana ora? Teko ora? Teko. Rupane nah, ayu, ganteng ning kelakuane. Ngene wae nggih. Muga-muga kene kabeh genah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ana sing rupane ra pati genah ning kelakuane. Kowe milih ndi? Nah beh, alhamdulillah. Nah, karena Nabi Yusuf niku ganteng, bagus dan akhlaknya juga bagus. Mila Nabi Allah Yakub niku nggih manusia. Nabi Allah Yakub niku nggih menungso. Menungso niku kawit zaman Nabi Allah Adam sampai zaman Adam Malik. Zaman Umar bin Khattab sampai Umar Wirahadi Kusuma sampai Umar Mutohar saiki iki. Nggih, ngene wae. Menungso niku selalu condong kepada yang baik-baik. Senenge mesti sing apik-apik. Kowe omah pengen sing apik. Ngene wae. Pakaian pengen sing apik. Kanca ya sing apik. Ngene wae. Bojo ya sing ayu, bagus. Ngene apa nggih? Wajar iku tabiatnya manusia. Lah karena Nabi Allah Yusuf niki kabeh apik rupa bagus, akhlak bagus. Mila Nabi Allah Yakub niku condong teng Nabi Allah Yusuf. Niki juga dari pelajaran nggih kula njenengan kabeh, nek kepengin dicondongi wong akeh ya kowe sing genah. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Ora perlu pasang spanduk, ora usah. Nek wis ngene iki meh akeh iki, delok meneh akeh iki. Ngene apa nggih? Selak meneh akeh geber-geber gambare wong-wong sampai manuk arep mabur bingung. Ngene nabrak kono, ngene nabrak kono. Ngene apa nggih? Kowe mbok gebere gedhe aja mbok coblos nek ya nah. Ngene apa nggih? Nah, sing nah nek ndang kowe sing ngerti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah, manusia condong kepada yang genah-genah. Nek kowe genah ora sanggup geber kowe dipilih wong akeh. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Wa ni'mal wakil ni'mal. Karena Nabi Allah Yusuf itu bagus akhlaknya dan bagus rupane, mila Nabi Allah Yakub itu condong teng Nabi Allah Yusuf dibanding anak-anaknya yang lain. Nek ana apa-apa glenak-glenike karo Yusuf, omong-omongan rembukan karo Yusuf. Anak-anak sing liyane iki sampe iri. Ayo, abah ki apa-apa kok Yusuf, apa-apa kok Yusuf. Ora rumangsa nek kowe iki gak disenengi abahmu, mergo kowe ya nah. Ngene mangke? Nek Nabi Yusuf nah, rupa nah, akhlak. Shalu ala Nabi. Shalu ala Nabi. Lah dulur-dulure sing liyane niku iri. Iri ya, kabeh kok Yusuf, abah ki karepe piye to, iri. Loh, mereka nek sampe ndelok niki, penyakit iri, dengki, ning dulur, niku sudah ada sejak zaman Nabi Allah Yusuf. Mereka coba ilangi. Kembangke terus. Amin atau ma? Mereka juga amin. Gini apa nggih? Nah, karena iri dan dengki kepada saudaranya Yusuf, Yusuf dibuang teng sumur. Ya fi ghayabatil jubbi, ceritanya Al-Qur'an itu fi ghayabatil jubbi, dibuang tengene sumur. Nah, setelah Nabi Allah Yusuf dibuang nang sumur, 11 saudara niki wau, 11 cacahi dulure niki lapor teng abai. Laporan niku nangis. Bah, Yusuf dipangan kali serigala kok, Bah. Lho, niki pelajaran nggih kula njenengan. Pelajaran kangge sedaya. Nek ana wong teko nang sampean nangis, sampean sing bijaksana. Durung tentu wong sing nangis niku tiyang sing didolimi. Justru kadang-kadang malah sing nangis niku sing dolim. Ngene mangke? Ngene mangke? Tok bojoku ngene, marake wis ngene. Lho, cangkemmu kuwi.
Gini bang, nah, aku mila sing bijaksana. Dulurin Nabi Allah Yusuf niku piyambake sing dolim yang membuang Yusuf, tapi tekon yang ngabain nangis bah Yusuf dimakan oleh serigala ngeten-ngeten wae. Nggih, Nabi Allah Yakub sejak itu pisah kali Nabi Allah Yusuf. Kaki ini kena roro. Batin apa? Apa isine iku? Prihatin, matanya buta, kakinya lumpuh. Masya Allah. Nggih. Kenapa? Ya diantaranya mungkin ya, kalau ini tidak ada dasarnya. Mungkin Nabi Allah Yakub niku ndeloki kelakuane anake kok padha yakna. Ngene apa nggih? Amila kowe nek pengen nyenengke wong tuamu, kowe dadi anak sing apa? Sing nah, kowe nek yakna iki wong tuamu batin. Ma ya Allah, anak kok kaya ngene. Mangkat esuk mulai sesuk. Ana apa ora? Ana apa ora? Mangkat esuk mulai iku nah apa yakna? Yakna wong tuamu susah. Ngene apa nggih? Nabi Allah Yakub melihat anak-anaknya yakna. Sedih, matanya buta, kakinya apa? Lumpuh. Nah, Nabi Allah Yusuf mulai menjalani kehidupan sing ora enak. Penjara apa? Tinggini sumur, bari sumur ditemu wong dadi budake wong. Terakhir ujiane sing paling berat mlebu penjara. Bar mlebu penjara bebas dadi menteri, bar dadi menteri diangkat dadi raja. Lho niku Nabi Allah Yusuf. Mlebu penjara sik nembe dadi pejabat, aja kuwale. Gini apa nggih? Iku Nabi Allah Yusuf penjara dhisik tapi dadi menteri kemudian dadi raja. Kuali kok. Wis dadi raja apa menteri enak-enak pakaiane ganti jas oranye. Nah, apa ya nah. Nah, ngene apa nggih? Nah, niku Nabi Allah Yusuf masuk penjara dulu ujian berat, lulus kemudian jadi menteri jadi apa? Raja. Nah, setelah Nabi Allah Yusuf jadi raja. Niki cerita Nabi Allah Yusuf dan niki akeh mempere karo napa? Contoh poso niku kok memper kali Nabi Allah Yusuf sampe delok Nabi Allah Yakub dua anak 12. Bulan ana pira bulan? 12. Siji sing istimewa, siji sing kaya Nabi Yusuf bulan apa? Ramadan. Dia dilalah perjalanan bulan Ramadan niku ya kaya Nabi Allah Yusuf, dilalah. Nabi Allah Yusuf niku apa? Akhlake sing paling istimewa napa sing dikandakno al-imsaku ma'al qudrah. Al-imsaku ma'al qudrah niku jane iso nglakoni tapi dicegah. Kenapa? Karena mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nggih, napa nggih? Lah dalam kehidupan niku nggih ngoten, kathah hal-hal yang bisa kita jalankan, tapi kita enggak mau jalankan karena mengharap ridha Allah. Contoh, kowe ngobong pom bensin iso apa ora? Iso tuku korek pira? 50 rupiah, mbok pom bensin mbok obong iso. Nggih napa nggih? Ning kowe mah karena apa? Mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa nggih? Nah ini al-imsaku ma'al qudrah. Kita mencegah sesuatu meskipun kita mampu, meskipun kita bisa, karena mengharapkan ridha Allah Subhanahu. Poso-poso jam rolas awan metu nang ngene mburi omah kowe ngombe degan iso apa ora? Ora ana sing ngonangi. Ngene apa nggih? Ning sampean mboten purun karena punya iman bahwa Allah selalu memperhatikan kita dan selalu menyaksikan kegiatan kita. Posomu dadi ora kabul. Naudzubillahi. Oleh karena itu sampean senajan iso ora mbok kerjakno iki kaya Nabi Allah Yusuf. Nabi Allah Yusuf nalika digodha kali bojone raja. Lho Kang, bojone raja lho Kang. Wayu lho Kang. Wong sikile wae kiwa kabeh. Nek mlakumu beng. Bojone raja iku saking ayune, gulune putih, nek ngombe kopi ketok ireng lewat ser. Ora kaya kowe gulumu mbek kopine padha. Niku bojone raja niku wong menggoda Nabi Allah Yusuf. Ning Nabi Allah Yusuf mah. Meskipun sajane iso, lho kok iso bib saged. Nabi Allah Yusuf isih enom kok. Nggih. Ketika kejadian niku Nabi Allah Yusuf isih enom. Lho bib. Nabi Allah Yusuf saged. Saged wong normal enom. Bocah enom mbek wong tuwa ki beda apa ora? Urusan wong wedok lho ki. Nek wong tuwa ngene. Ngene apa nggih? Wis sebeh, wis geseh. Geseh kabeh. Lha pernah ana dialog antara anak muda kalih napa? Kalih orang tua. Mbah-mbah, sampean niku wis tau nom, aku rung tau tuwa. Bedane nom mbek tuwa apa, Mbah? Wah, ya beda nang jaman aku sik nom sak kowe. Sumur nang kene, kamar mandi nang kono, ember kiwa tengen, ngangsu kamar mandi riwa-riwi ping 30 kuat aku. Lah saiki Mbah, aduh saiki kok aja meneh ember. Adus kuwi nang adus, ciduk rung tekan wis entek nang.
Gimana bang? Gimana bang? Cidue rung tekan gue sama. Oh mbak, gue urusan tenaga bang. Gila urusan anu mbak, panganan. Meneh panganan, nang, nang. Sama naku sak kowe nang, sing penting halal. Kecut, pedes, asin, mlebu kabeh, sing penting halal. Saiki mbak, nah, saiki salah sitik, cerot. Pedes sitik, cerot. Oke, isra iso enak mangan, mbak. Nah ini urusan wong wedok, ya meneh kuwi soro, meneh. Pipun mbak, lah ya piye. Sing tua aku mah, lah sing nom mah mbak aku. Wah! Iya pak, iya pak, iya ayo, sing tua aku mah, sing nom mah mbak aku. Ya kontal kantil bisa. Gitu pak, iya. Serba salah, milo. Bocah nabi Allah Yusuf ketika masih muda mampu digodok bojone raja niku mampu, tapi dicegah. Mergo napa? Mengharapkan ridha Allah Subhanahu. Hasbunallah. Ni'mal maula. Hasbunallah. Dan niku sabari Nabi Allah Yusuf. Ana mleh model sabari Nabi Allah Ayub. Loh, niki perlu sampean perhatiin, mergo kalih-kalih niki kadang terjadi dalam kehidupan. Satu saat kita butuh menerapkan sabarnya Nabi Allah Ayub, satu saat butuh menerapkan sabarnya Nabi Allah Yusuf. Ngene mangke? Karo-karo niki terjadi zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabari Nabi Allah Ayub pripun sabari Nabi Allah Ayub niku gelem ya susah, ora gelem ya lara, ora gelem ya lara. Mau tidak mau harus mau niku sabari Nabi Allah Ayub. Kanjeng Nabi lek nglakoni sabari kaya ngeten iki pripun? Nalika Siti Khadijah garwa kinasih sedo. Kanjeng Nabi gelem ya sedo, ora gelem ya tetep sedo. Ngene mangke? Anak yang kau kasihi meninggal, istri yang kau kasihi meninggal, suami yang kau kasihi meninggal. Kowe ridho rela yo mati, ora ridho yo napa? Apa nek kowe ridho? Mesti kula mboten lega lila urip ora ana. Ngene mangke? Pokoke tetep napa? Mati. Nabi Allah Ayub nggih ngoten. Kowe ridho nampa ya kena lara, ora nampa ya kena apa? Akhire kena lara ning nampa. Alhamdulillah. Nah, sabari Nabi Allah Ayub, sabari Nabi Allah Yusuf bisa jane iso dihindari, iso dilakoni, tapi Nabi Allah Yusuf boten purun nglakoni karena mengharap ridho Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi nalika napa? Nalika tenggene Thaif. Sampeyan nek kowe umroh iso ziarah Thaif. Dongake ora ono sing amin. Nek telat malaikat wis munggah. Nek didongake cepet amin. Nek kowe umroh terus mati. Ngono sing amin ora sida. Terus kowe umroh, amin. Nalika Kanjeng Nabi teng Thaif mengajak orang Thaif kangge sujud marang Allah, kangge dadi wong Islam, kangge syahadat. Wong Thaif niku mboten nyambut sambut ajakane Kanjeng Nabi sing sae, malah dibalangi watu. Kira-kira secara manusia kecewa mboten? Pengen dijak sing apik ben kowe do selamat do kepenak kabeh kok malah dibalangi watu. Kecewa mboten? Tapi Kanjeng Nabi mboten balas. Jane nggih saged. Upama malaikat Jibril niku medun iki wong Thaif iki ya nahi. Tak entei sisane kula dengan ngersake gunung aku tak ndonga gunungnya diwalik wong Thaif niku dilek kali gunung kabeh. Kanjeng Nabi kok aja, aja. Kok umpama dhewe durung gelem iman yang aku, ya aku sik ndek harapan anak esok ben gelem do iman yang aku. Amin Allahumma. Lha niki visinya Kanjeng Nabi. Mila Kanjeng Nabi itu terkenal mempunyai visi bukan hanya kekinian tapi juga keakanan. Gitu Bang? Bukan hanya kekinian tapi juga apa? Kekinian iki wong-wonge ora gelem iman yang aku. Ora apa-apa ning esok ben anak-anake sing gede-gede muga-muga isih do gelem beriman yang aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tidak kok terus putus asa ngambek ora mereka kowe. Hahaha. Kowe guyumu kok gaya. Berjuang sithik kesandung sithik wis ngambek ana. Ana. Teko. Sing ndi? Ngene mangke. Aja Kanjeng Nabi mboten punya visi kekinian dan apa? Keakanan.
Umpama ana wong salat mriki salate ra genah, mbok elekno kena kekinian. Mbok kosok ben muga-muga dadi genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah, teng Thaif nggih ngoten Kanjeng Nabi ajeng mengabulkan permintaan malaikat saged bisa. Donga dhewe nggih mampu, tapi tidak dilaksanakan karena Kanjeng Nabi berharap nantinya orang-orang ini yang tadinya melempari batu iso dadi sayang kok upama dhewe tetep ora gelem anak-anake dadi wong sing beriman. Alhamdulillah. Wassalam. Iman ala hamada salih. Ketika Nabi Allah Yusuf menjadi raja, yang baik dadi raja sing tak cerita kelebihane Nabi Allah Yusuf. Nabi Allah Yusuf niku dadi Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahadits. Nabi Allah Yusuf niku diparingi dening Gusti Allah raja, keraton, muluk, kekuasaan. Wa 'allamtani dan engkau ajarkan kepadaku ya Allah min ta'wilil ahadits, iso nakwil kejadian-kejadian. Jadi kejadian itu ada arti ini, bisa ditakwil. Neng sing genah nakwile ra kaya kowe. Aku ngimpi kucing nabrak ember. Kucing ki sikile papat, ember bunder, berarti 4-0. Ya nah. Apa? Ya nah. Gimana bang? Nabi Allah Yusuf mboten ahli takwil. Loh, banyak kejadian-kejadian ini bisa ditakwil. Zaman Nabi Allah Yusuf ini sing ditakwil apa? Sing dadi nabi yang baik itu dadi menteri. Wong mimpi sapi lemu pitu barniku sap asama sap abakaratin simanin 10 pitu sapi lemu terus pitu sapi gering terus sapi lemu loh maknane napa ditafsir kali Nabi Allah Yusuf mimpi ki ono artine nggih menawa sampean nek mimpi hati-hati yo ana wong teko tengen kula tak nasihati mo beb kula ngimpi beb napa kasur kula kobong lho hati-hati lho yo kobong kasur ki urusan rumah tangga. Kasurmu kobongnya berarti bojomu jojo keserimpet jari. Oh, bojone keserimpet apa? Lah terus anu kula niku terus bener sajadah kula basahi terus kula ngeter-ngeter ki alhamdulillah genine mati. Oh ya alhamdulillah. Berarti kena fitnah rumah tanggamu ning kowe kudu gelar sajadah insyaallah niku nyirami mematikan fitnah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lo mimpi kono artine mrojo bukan hanya kembangnya tidur. Ngene Bang nggih? Ning yo terus kowe terpancang dengan arti-arti terus ngene terus mbok ramal terus. Kucing nabrak ember berarti kucinge papat ember putih 4-0. Nggih. Nah, ketika Nabi Allah Yusuf di genahno kaya Nabi Allah Yusuf artinya apa? Takwilnya apa? Mimpi 7 sapi gemuk disusul gemuk 7 sapi kurus ngene. Kita akan memasuki masa makmur 7 periode. Disusul kemudian masa susah 7 periode. Nggih. Lah, keranten sampun ngerti takwile kejadian, saged siap-siap ikhtiar manusia. Mila, mimpi niku bisa merupakan pertanda dari Allah Subhanahu wa taala supaya kita sebagai manusia iso ikhtiar. Iso napa? Nah, Nabi Allah Yusuf ikhtiar ketika masa sapi lemu, masa enak niku wau. Duit niku mboten dibelanjakno kabeh. Ada yang di saving, ada yang disimpan. Persiapan menghadapi 7 sapi kurus, masa susah. Ngene mangke. Akhirnya begitu masuk masa susah, alhamdulillah tidak terlalu tergoncang masyarakat karena wis persiapan ketika masa makmur tidak semuanya dibelanjakan, ana sing dicelengi. Berkat apa? Berkat saderenge wis ana ngimpi dhisik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah sampean jane nggih ngoten wis ana ngimpi ning sampean ora paham. Napa? Kejadian mboten ngimpi. Zaman Inul. Zaman apa? Inul niku bokonge larang to niku. Ngene mangke. Sekali joget pira? 300 juta. Kula ditakoni kali wong, "Bib, niki kok Inul ngoten niku haram napa mboten?" Wis jelas wong jwedok joget-joget ngono wis jelas haram. Kowe sing nonton ya haram, sing ngono ya haram. Monggo. Dan niku kok ngoten Beb, iku aja mbok jukuk ngono, iku perlambang saking Allah. Lah perlambange napa? Inul niku sekali jogetan 300 juta, berarti bokong larang.
Dan maknanya apa? Bar niki semua yang berbau bokong larang kabeh. Bokongnya anakmu arep mbok dokok nang kursi sekolahan larang. Ngene apa nggih? Bokongnya anakmu mbok dokok nang kursi kuliahan larang. Bokongnya anakmu mbok dadi pegawai nang negeri larang. Bokongnya anakmu lungguh nang DPR larang, dadi bupati larang. Kabeh larang bibarokati Inul radhiyallahu anha. Ngene apa nggih? Amene ana artine kabeh ning kowe sing ora paham. Jaman ana non sewu dereng dangu sampe ngalami ana bis tolalet-tolalet. Ngene apa nggih? Kula ditakoni, "Bib, niku kira-kira artine napa, Bib?" Oh, iku makna, bermakna bagi kita semuanya. Bagi kehidupan kita bermasyarakat, bernegara, berbangsa niku bermakna. Lah maknane napa, Bib? Wis ditenono, delok maneh akeh wong-wong sing nang tengah masyarakat sing mbladaki cara bal-balane offset, butuh dibel. Tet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 
Ambil sing ngebel iku sing sregep kudune. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah niku jenenge takwil. Nah, terus takwil niku mung nomor tok mboten nggih. Kejadian-kejadian ngoten niku tak niku ahline Nabi Allah Yusuf. Nggih wonten beberapa orang yang insya Allah diberi secara laduniah, diberi oleh Gusti Allah mampu mentakwili kejadian-kejadian niku ya ana. Ning niku mboten saged dipelajari. Niku laduni saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nabi Allah Yusuf sabakdane dadi raja. Bar dadi menteri, dadi raja. Sabakdane raja dadi raja masyhur, populer, terkenal raja sing adil, sing apik. Sering nampa tamu, bantu tamu sing punya kebutuhan macam-macam niku dibantu. Masya Allah. Niki juga pelajaran nek apik niku mesti diparani. Lah dulur sing 11 niki sing pernah berbuat dolim niku krungu ana raja sing apik ngene-ngene ngene, yuk parani yuk. 11 niki parani sowan Nabi Allah Yusuf. Lho niki lho, pertama sowan-sowanan halal bihalal niki lho. Nggih. Sowan Nabi Allah Yusuf. Sedulur 11 niki mboten ngerti nek sing disowani niku Yusuf sing pernah dibuak. Gak roh. Ning Nabi Yusuf paham, iki sing pernah sing rene iki dulurku sing pernah mbuak aku. Ya nah. Ngene mangke. Nuwun sewu, nek Nabi Allah Yusuf nalika niku ajeng balas dendam, saged mboten? Wis dadi raja kok. Ngene mangke. Karek merintahke anak buah 11 niki digulung kabeh. Ngene mangke. Tapi Nabi Yusuf mboten purun. Nah niki akhlak kenabian, akhlak nabawiyah. Meskipun dulure niku salah mboten diweleh-welehke ya ora, digawe wirang ya ora, dibales ya enggak. Pun dimaafke. Alhamdulillah. Ayo sampean nggih belajar ngoten, nek ana dulur sing salah mbok maafke ya tetep silaturahmi. Senajan mboten nyuwun maaf. Nek nyuwun maaf ya apa meneh, nek ora njaluk maaf tetep mbok maafke. Gelem ora? Purun mboten? Tenan. Nek tenan insya Allah halal bihalal dalu menikah sukses. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nengko mulai ana sing kandha aku iki jane moh. Marahe nang arepe wong aku ora enak. Oh, cangkem ya nah. Wis kandha ikhlas kok isik ngono. Ora kena nggih ikhlas nggih. Nek ana dulur sing salah ora usah njaluk wis mau maafke. Nggih. Nggih. Dan tetap membina hubungan silaturahmi sing apik. Ini ku sing jos. Sing dikandakno teng Al-Quran. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ana dulurmu salah. Mbok baik minta maaf ataupun tidak minta maaf. Kau maafkan. Dan tetap membina hubungan silaturahmi sing apik. Ya tetap kekancan. Tetap seduluran. Tetap silaturahmi. Gini bang ya? Ini ku sing roh gede ini ganjarani namung Allah Subhanahu. Kadang-kadang wong niku gelem maafake. Aku iki nek soal kesalahane wis tak maafake, yakin wis tak maafake. Ning nek kon apik neh, sorry. Ana apa ora? Ana apa ora? Teko. Sing ndi? Ngene mangke. Nek kon maafake wis tak maafake. Ning nek kon apik neh, moh. Dadi banyu ora arep nyawuk, dadi godhong ora arep nyowek. Putus tus, ana apa ora? Aja niku jenenge mutuske silatur. Nek duwe salah mbok maafake tetep membangun silaturahmi sing apik. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Wong ancen wong ki nggone salah kok. Ngene apa nggih? Kehidupan niku nek mboten sampean sing salah ya dulurmu sing salah. Wong kadang-kadang iki aja meneh kok jelas salah. Kadang-kadang niku bener sik disalahno wong kok. Nggih.
Sampai pernah mboten berbuat sesuatu sing bener disalahno wong? Pernah mboten? Sering. Ngene bang nggih. Kula nggih nate ngalami ngoten. Kula tak kula critakno. Satu hari kula ajeng pengajian teng Surabaya. Numpak sepur mbiyen. Nunggu di ruang tunggu niku kula duki atur bocah nom siji. Dereng sempat omong-omongan teng kursi. Kula lungguh teng kursi. Lha kok bocah nom kula sing kula dereng sempat ngomong wis ana nang kono ki ana ditekani wong tuwa. Tiang sepah niku nekani takon jam. Ning nuwun sewu nggih, takone kuwi bindeng. Mas, jam pinten, Mas? Wong e rada bindeng. Mas, jam pinten, Mas? Niku lek jawab ngeten tok. Ora kandha jam 09, jam 10 mboten. Ngene tok. Lah kula iki ora sopan iki ditakoni apik-apik kok jawab ngene. Mbok jawab jam 09, jam 10. Begitu wong tuwa niki kesah, "Matur nuwun nggih, Mas, matur nuwun," kesah. Kalau jawil, Mas, sampai niku ditakoni wong tuwa, takoni ya sopan, jam piro, mbok ditawab jam 09, jam 10. Mosok ngene tok. Napa jawabe? Namange nek kula jawab tukaran. Namange nek kula jawab tukaran, lu padha bindenge iki kula. Ngene wae. Kula ya Allah, nek wong bindeng ora kenal takon mbok jawab padha bindenge mesti tukaran. Mas jam itu nang jam songo, wae kurang ajar wae. Gini bang, jadi karepe bocah niki bener, ben ora fitnah, ben ora salah paham. Aku leh jawab ngenten. Kulo salah no, lo. Akhirnya kulo jalan maaf, yang untung kulo maafin gae. Gini bang, dan niku kehidupan, mila wajar. Ada yang salah. Satu saat kita salah, satu saat wong liya sing salah, sing jembar dodone untuk memberikan maaf. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sholli wa sallim. Ashabi man Nabi Allah Yusuf niku pirsa dulur-dulure sing teko, dulure mboten sakondo aku njaluk maaf wis dimaafake kali Nabi Yusuf, senajan kangge membalas Nabi Allah Yusuf saged al imsaku ma'al qudrah. Aku iso bales, ning aku ngarep ridhani Gusti Allah, aku moh bales. Alhamdulillah. Nah niku akhlak kenabian. Nah, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, akhlak kados ngoten niku nggih kedah kula panjenengan nggih teng pergaulan sehari-hari teng masyarakat, teng kampung, teng masjid, teng arisan, teng jamaah pengajian. Insyaallah seduluran saged abadi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aja meneh kok balas dendam, gawe wirang dulure niku moh. Salu ala Nabi. Salu ala Nabi. Nabi Allah Yusuf kepengin roh keadaan abai. Nabi Allah Yakub niku sik sugeng apa ora lho. Kok kepengin ngeruh ngoten niku kenapa Beb? Mergo perpisahan Nabi Allah Yusuf kali Nabi Yakub sing dadine Nabi Yakub niku buta dan lumpuh niku 89 tahun. Suwe pas delok. Hah? 89 tahun. Suwe. Wis ngrubah rupa sing maune ngene ngene. Ngene Bang nggih. Lah menawa Nabi Allah dulu-dulu pangling ora mboten dikira niku mboten Nabi Allah Yusuf. Ning Nabi Allah Yusuf mboten pangling. Nabi Allah Yusuf takon, "Lho kowe kok rene iki wong 11 kabeh iki dulurmu nggih. Lha apa anake abahmu iki ana 11?" Sing siji jawab, "Nggih, jane iki wonten 12. Ning sing setunggal sampun meninggal." Berarti nanti Nabi Yusuf goroh meneh. Untung Nabi Allah Yusuf naik kowe dobol meneh. Gitu bang ya? Goroh meneh wis perbuatane yakna isih apa? Goroh. Nah, lah abahmu piye? Lah abah ini ku anu matanya buta, kakinya apa? Lumpuh. Oh, ngono Nabi Allah Yusuf pirsa, oh berarti abahku matanya buta, kakinya apa? Tapi isih sugeng. Gitu bang ya? Lah, niki akhlak kenabian. Gawe wirang wae ora. Niku nggih ditiru dening para wali dan niku akhlak kewalian. Mila nggonen niki. Ora malah mbok wirang-wirangke dulurmu sing wis wirang niku wae. Niku critane Waliullah Hatim Al-Asom. Pak Hatim niku Waliullah.
ning dijuluki Al-Asom. Asom niku budek nggih Pak. Asom niku budek. Lho apa Pak Hatim niku wali sing budek? Mboten. Pak Hatim niku normal saged ngrungokke, tapi pernah kejadian satu hari piyambake jaga toko. Pagi-pagi bakdo buka toko, ana wong wedok mlebu milih-milih barang. Di tengah-tengah milih barang niku kepentut. Nuwun sewu, kepentut mbek ngentut niku padha apa beda? Bedane apa? Nek kepentut kuwi ora sengaja, nek ngentut ning suarane beda apa ora? Ada. Ngene apa nggih? Kepentut ya pret. Ngentut ya apa? Nah, nalika wong wedok niku kepentut mbek milih-milih barang niku pret. Pak Hatim ki krungu. Wih. Delok wong wedok niku mesti isin sakake dulurku ki ora sengaja ora mungkin dhewe wong wedok ngentut nang ngarepe wong lanang nang toko iki ora ana wong-wong anane mung aku tok. Mesti ora sengaja. Wirang kuwi dredeg. Berkeringat dingin dredeg masyaallah. Kayak meh nangis ngoten. Pikire wong wedok iki Pak Hatim ki mesti krungu. Lah begitu wis Pak Hatim ngerti keadaan dulure kaya ngoten, wis aku tak etok-etok budek ben dulurku iku ora isin. Masyaallah. Alak sing apik mboten? Saya mboten? Aku tak etok-etok budek ben dulurku iki ora isin. Begitu wong wedok iki milih barang selesai maju teng Pak Hatim. Pak sing tak tuku iki Pak, iki. Pak Hatim kok kowe nulis wae aku ora krungu. Alhamdulillah. Brakile ku makpret mau ora krungu. Alhamdulillah. Nek ngono turahane tak tokno sisan. Lah turahane iki mau wis sengaja. Ngene apa nggih? Sing pertama ora sengaja. Lah sejak saat itu Pak Hatim niku terkenal Hatim sing budek. Mergo etok-etok budek ben dulure ora i. Kira-kira kowe nglakoni ngono iso apa ora? Abot nek kowe malah mbok tuding-tuding anten silit bodol. Gimana nggih? Malah diwirang-wirangke aja jaga kehormatan saudaranya ben sedulurane awet. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal maula. Ni'mal badane ngoten terus napa cerita Nabi Allah Yusuf ning mau cerita apa mau Pak Hatim nggih habis selesai Pak Hatim saiki Nabi Allah Yusuf dulure pamit balik wis dimaafke orang ngerti nek kuwi Yusuf wis dipamitke saniki pamit balik setelah pamit balik diijini kali Nabi Allah Yusuf tapi Nabi Allah Yusuf pengen iki abahku kan isih urip matanya buta kakinya lumpuh tak kayak ini kode ben apa aku si urip mungkin ana kode aku si urip perso abah seneng insya Allah penyakitnya mangke waras tinggini kendaraannya dulure sing sowan wi ana jaran dislempit ke bahasa Indonesia ini apa hah biar dislempit ke apa mbah mbah soleh hah apa dislempitkan bahasa Indonesia itu kadang-kadang bahasa Jawa itu di Indonesia ke angel, bahasa Indonesia di Jawa no ya angel. Contoh, kliliben itu bahasa Indonesia ini apa? Kliliben, ayo. Di matanya kemasukan sesuatu kedawan. Gini bang ya? Nah ini kelambine Nabi Allah Yusuf ini diselempitkan. Nanggone jaran kendaraannya apa? Dulure sing sowan niku dengan harapan kelambine iki kok tekan omah Nabi Allah Yakub bakal roh. Nggih. Lah kok temenan. Dulure dislempitke niku mboten roh, kondur numpak gawa kelambine Nabi Allah Yusuf niku. Tekan halaman rumah Nabi Allah Yakub, begitu mlebu Nabi Allah Yakub niku saged ngadeg saking ngamben. Lho niki cerita Al-Qur'an niki. Innila ajidu riha Yusuf. Lho, aku kok mambu-ambune anakku Yusuf. Masyaallah. Niki wis 89 tahun perpisahane lho. Nggih, isih mambu. Jadi iku ilmu permambuan. Ilmu apa? Lho ana ngoten niku ana ilmu permambuan niku ana. Kandhane ra percaya. Lho dalam rumah tangga mawon nun sewu. Pernah terjadi ana ibu-ibu duwe anak lanang 5. Anake bar dolan niku, "Bu, kaosku sing ndi, Bu? Sing sik. Ki mbek adikmu. Ki mbek bapakmu paling apal." Ki mbekmu. Ah, ilmu apa?
Permambuan apa lambune iki beda-beda. Sing wae bapakmu kok karbit. Ngene wae. Nah, niku jenenge ilmu apa? Niku baik terjadi secara lahiriah, secara nyata, secara tidak nyata nggih wonten. Kula pernah terjadi. Kula sowan kiai. Kiai ini Masya Allah, wong soleh. Mbah sapa ning ngene Brabo niku sinten? Mbah Samsuri, Mbah Samsuri. Mbah Samsuri, mboten. Luwih sepuh saka Mbah Marwan iki. Mbah Samsuri jaman kula KKN. KKN iki kongko-kongko nyata. Kula nggih celana jin nggih kaos. Lah kula niku kawit biyen nek ana krungu cerita ana kiai pengen sowan ngoten. Nggih. Pengen entuk barokah wong saleh. Alhamdulillah. Begitu krungu ana wong saleh, ayo sowan, sowan. Sowan niku kira-kira daleme niku gerbange temen pintu masuknya di sini halaman kiai niku 100 meter. Pinarak, kalau delok kok kaduan itu punya biasa pinarak itu meja geledek gede terus ngadek kali kipasan ngoten kan sumuk hawa ini tengene pura dadi ngono sumuk terus menyat ngoten ganti jubah ngambil jubah ngambil sorban terus nyambut kula melebet oh monggo Said lho kalau itu aku urung tahu kenal urung tahu apa tepungan kenalan belum pernah kok dia piambae kok ngerti nek kula Sayid. Terus kula takon, "Mbah, jenengan kok nun sewu, kok pirsa nek kula niki Sayid?" Jawabe napa? Gondone mboten saged diai. Napa? Digoroi. Gondo ana ambune, ilmu permambuan. Lho, niku nek wong ngono, nek wong setan ngerti asu wae iso bedakno kok. Ngene wae. Ngene wae. Asu wis ngapo? Iki wong jahat, iki wong apik. Iso ae menungsa ora iso ae kalah mbek asu. Ngene wae nggih. Nah, mila ayo kita napa? Diwe pelajaran kan ana ilmu apa? Permambuan. Lah iki Nabi Allah Yakub mambu setelah mencolot saking amben niku wau goleki ndi klambine Nabi Allah, klambine anakku Yusuf ndi? Aku kok mambu ambune nang ndi ambune kecekel. Iki neng gede sing diselempit kaya mau kelambi ini diambungi ya Allah kaya Yusuf ndi Yusuf ndi Yusuf lah naik sing lian ya abah gitu Yusuf kuis mati wis suwi ya abah isi eling Yusuf terus orang iki Yusuf isi urip Yusuf isi urip isi urip kambuni si ono iki si urip Masya Allah lumpuhi waras Alhamdulillah. Jadi tekone kelambi ini Nabi Allah Yusuf teng Nabi Allah Yakub membawa dua perubahan besar nggih siji lumpuh dadi waras wuto dadi napa waras. Alhamdulillah. Lah muga-muga berkahi kula jenengan nglampahi Ramadan. Yo traweh. Kowe traweh ora? Trawehmu tenang apa trek-trekan? Tenang apa trek-trekan? Tenang. Alhamdulillah. Aja gawene traweh trek-trekan aja. Bib ana sing kandha entuk kok bib. Kita persoalannya ki mboten entuk tok. Awak dhewe urip niki masalahnya bukan boleh dan tidak boleh tok mboten. Ning ya ana pantes lan ora pantes. Gimana bang? Kowe salat Allahu Akbar Allahu Akbar. Entuk ora ana sing bela mungkin kiai apa mungkin. Boleh. Ada pendapat yang mengatakan salat cepet-cepetan boleh ning pantes apa ora. Kowe sembahyang Jumat niki nang masjid iki digawe sembahyang Jumat ora? Nah, sesuk Jumat to. Sesuk Jumat sampean sembahyang teng di masjid kene kowe nganggo sarung ora usah nganggo kaos, ora usah nganggo klambi. Sarung tok sampai tekan ngisor. Angsal betul ya? Entuk ora? Pantes ora? Hah? Nah, mila persoalannya bukan hanya boleh dan tidak boleh, tapi ono pantes lan ora boleh dan tidak boleh niku urusan hukum, pantes lan ora pantes urusan akhlak. Alhamdulillah. Lah, sampean kemukakan akhlaknya insyaallah mbok jokno akhlakmu urip munah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, tekone kelambine Nabi Allah Yusuf teng Nabi Allah Yakub niku nggawa perubahan besar. Lumpuh waras, wuto nggih waras. Alhamdulillah. Muga-muga traweh sampean, poso sampean, zakat fitrah sampean teko teng awakmu rahasiane ganjarane kaya kelambine Nabi Allah Yusuf teko teng Nabi Allah Yakub. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Niku saged insyaallah nggawa perubahan besar. Lumpuhmu waras, wutomu ya waras. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Beb kang mriki mboten enten sing lumpuh, beb. Ana, yakin ana. Pripun, beb? Lah niku adzan kene, hayya lash shalah. Kowe saka omah ki krungu.
sikilmu mbojak mlaku lunga masjid ora kuat, ana apa ora? Ana apa ora? Lah kuwi lempoh kuwi. Nggih napa nggih? Nah niku muga-muga waras bar niki krungu adzan mangkat. Amin to, Ma. Aja krungu adzan malah mbok paido. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, ya amin kok wis adzan. Ana apa ora? Ana. Ayo dirubah. Amin to, Ma. Amin to, Ma. Nomor loro wutamu waras. Amin to, Ma. Ora ana begini do iso melek kabeh. Oh iya, delok omah apik iso, montor apik iso, duit akeh iso. Ning kadang-kadang delok ndi sing haram, ndi sing halal ora bisa. Delok ndi sing manfaat, ndi sing ora manfaat ora bisa. Delok ndi sing pantes kali sing ora pantes ora bisa. Ana? Ana? Lah kowe picek jenenge. Ngene apa nggih? Mila ayo muga-muga waras kabeh. Amin to, Ma. Amin to, Ma. Mangke tak gawe donga sing terkenal doa Yakub. Doa Yakub niku kena digawe wasilah mbok waca nek sampean kena lara mripat. Sakit mata, sampean numpak kendaraan kena binatang, matamu sampe abuh kabeh. Kowe maca donga niku insyaallah ilang racune, waras. Amin Allahumma. Wong beleken usum beleken sampean maca donga niku insyaallah sampean gak ketularan. Amin Allahumma. Lah mangke kira-kira tak kirim nang sapa sing sampean gampang jaluke. Mergo iki nang WA, tak kae WA aku kok kowe WA WA-anan mbek aku. Ya nah. Hah? Piye? Apanya? Piye? Piye to? Lah kowe ngerti kok njaluk di WA no. Hah? Wis ngerti surat An-Naba piye mun ini? Aja bedhek-bedhekan donga bedhekan. Mun ini piye Pak Joni? Joni ki aja wani-wani. Oh, ora kliru banter salah kowe. Ya nah. Nek diajari ki nek urung tekan iso disiki. Ngene wae. Dungane mangke tak, dungane pendek. Ya nadira ya bi Yakuba wa idukuma. Bima sta'adha bihi idh massahul kamadu qamisu Yusuf idja al bashiru bihi bihaqi Yaqub idhab ayyuhar ramadu. Ngono Pak Joni. Nah ora usah aku mbok rekam WA wae WA. Niku doa Yaqub terkenal untuk penyakit mata. Sedaya penyakit mata saged sing gak iso siji mata duiten ora iso. Loro mata keranjang. Nih. Mirne ana sing kena penyakit niku doane ra donga Yakub culek. Donga napa? Ana kene, ana. Ana. Ya, ya nadira ya bi Yakub engko tak diwaca sambil le maca paling apik bangun tidur dalam keadaan durung kelebon napa-napa baca doa itu 3 sampai 7 kali terus sampai dileletno sing lara matane. Insyaallah waras. Amin to, Ma. Ini moto duitan raisa waras. Nah, lah perawu ingkang dipun muliakan. Allah mila dalu menika muka-muka saling bermaaf-maafan. Amin. Bahkan ora usah njaluk maaf wae wis mbok maafake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus bariki ayo sing wuto niku waras, sing lumpuh nggih waras. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bar niku siji aja nyalai wong, aja golek-golek kesalahane wong, aja gawene nyalah-nyalahke wong. Ana apa ora? Ngono ana apa ora ngono? Akeh. Teko. Oh ya nah. Ngene wae nggih. Wong kok senenge nyalai wong. Nggih. Ngomong ora enak. Ngomongi sing enak ben dulurmu akeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tilik wong lara ngomong sing enak. Sampai sakit apa? Anu kok sanjangi dokter kula kenging penyakit kanker. Ngomong sing enak, sabar, sabar. Terus sampean ikhtiar, muga-muga yakin insyaallah waras, waras. Wis saya seneng sing mbok teliki. Ngene Bang. Ya, kula ora apa? Aku sing kandhani dokter kena penyakit kanker. Loh, bahaya. Aku ndek kanca lara kaya awakmu ki seminggu mati ya. Lah kowe wis pirang dina? Aku 5 dina. Ya kurang loro. Ana ngono ki ana. Tampek wae. Dicangkem ya nah. Ngene apa nggih?
Ayo ngomong sing apik. Kanjeng Nabi niku dikandakno la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Gak pernah berucap, gak pernah ngendikan, gak pernah berbuat kecuali sing apik-apik. Shallu ala Nabi. Shallu ala Nabi. Yo ayo kita tiru. Ngene apa nggih? Dikabari anake kancamu kene meh kawin. Heh. Alhamdulillah muga-muga lek keluar rumah tangga diberkahi Allah. Kan apik to? Ngene apa nggih? Jawabane anak, "Heh, payu to." Oh, juga sandal tu ampek ya. Gini bang ya, ini cangkem ya nah. Gini bang ya, naudzubillahi mindzalik. Insya Allah muka-muka wa idhuyi diparingi Gusti Allah. Pinter ngatur kata-kata, ngomong sing enak, sing bermanfaat. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Lu kadang-kadang omongan niku bener, tapi gak apik mbok ucapno. Mila kita harus hati-hati. Contoh, sampai ini lah mboten wong asli milik kita. Gih. Orang wong asli kene to. Ana sing pindahan saka ndi? Meranggen misale, nggih. Misale kowe dikabari kancamu, anu tanggamu biyen nok Meranggen iku meninggal. Lah sampean kan pantes kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muga-muga di ngapura Gusti Allah, muga-muga dirahmati Allah. Lah pantes ngoten to nggih. Ora, tanggamu sing tanggamu Meranggen iku meninggal. Alah wis wayahe. Ana apa ra ngono kok? Ya bener wis wayahe ora ana wong meninggal urung wayahe ora ana. Ngene apa nggih? Ning omongan ngono kuwi senajan bener ora apik, dirungokno ora enak. Ngene apa nggih? Wis wayahe kok. Wis sing ngabari kuwi ora cukup rante. Ngene apa nggih? Ayo ngomong do sing enak, sing dirungokke ati enak, insyaallah bali teng awakmu sing enak-enak. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim. Wal ali wal ashabi man qad wa ala. Kata-kata maaf itu saka afwan. Afwan itu maaf. Jadi maaf. Maknanya apa dalam bahasa Arab? Maaf itu beda kali apa? Ngapura. Nek ngapura itu catetane sik ana. Ana wong perbuatane iki sing ala dicit isik ning catetane Gusti Allah di wis ora nglakoni meneh ning catetane isik nggih nek afwan wa'fu anna mengko nek poso niku nek sampean rengeng-rengengan wa'fu anna ya karim Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna afwun niku tulisane catetan kesalahanmu ku dibusek kabeh dadi wong goleki ora bakal ana alhamdulillah. Bila sampean mbek dulur ngoten, kesalahane bentuk kaya apapun mbok hapus kabeh, mbok maafke kabeh. Jiwamu tenang, enteng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek jiwane pendendam ora enak. Kowe aku ngono titeni kowe. Kowe mantu anakmu ora ngundang aku ya, anakmu siji tok, aku ndak anak 12 ora tau ndang kabeh. Jengkel terus di sini. Loro apa ora? Loro akhir naudzubillahi. Ayo sing enak, insyaallah sampean mudah memaafkan, insyaallah jiwamu sehat, tenang, alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dalu menika kita maaf-maafan sedaya memori tentang kesalahan dihapus kabeh, ilang kabeh. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bar niku ayo sing sregep sikile lumpuhe waras panggilan adzan salat jamaah. Alhamdulillah. Mereka nak jamaah kebak bolak. Okey. Subuh, okey. Lo telu ke ya okey lo. Kowe nek kepengen akeh sing teko wayah salat jamaah kuwi sing adzan dikon ngerubah carane adzan. Mergo ana masjid. Angger wayah zuhur adzan. Asar adzan sing teko kuwi 7, 8, 9. Akhire sing adzan jengkel. Aku adzan teng wayahe adzan sing teko malah sithik. Aku tak adzan jam 9 esuk. Jam 9 esuk nyetel speaker adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, wong teko kabeh ngepung masjid. Edian kowe. Masjid dikepung wong sing adzan disalah-salahno. Edian kowe sing adzan meneng. Bar kowe sing edan iki kowe wae aku. Kowe
adzan jam 09.00 esuk. Lah kowe tak adzan di dhuwur sing teko 7. Asar sing teko 7. Bosok aku adzan ora wayahi kowe do teko. Sing ngendan kowe paku, heeh yo. Ngene wae. Ayo insyaallah masjid niki kebak terus makmur terus. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon ja'alana Allah wa iyyakum minal aidin al faizin al maqbulin ma'ridaka ya rabbal alamin. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika sharra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Kangge bapak-bapak ibu-ibu sing kagungan putra mangke melalui Mbah Joni. Mbah Joni nggih, Pak Joni tak titipi donga sing muga-muga sampeyan sing maos donga niku anak putune diparingi dening Gusti Allah genah-genah. Amin Allahumma. Carane pripun? Carane gampang. Allahumma innaka wahabdali. Ya Allah panjenengan sampun paring dateng kula anak-anak siji sapa loro sapa telu sapa sebut asmane masing-masing. Lah nek anake rolas yo sebuten rolas, salahmu meteng ping rolas. Ngene wae sebuten kabeh mangke bareng ngandhape nembe permohonan mungkum-mungkum anak niku ngeten sae alhamdulillah. Le maca tiap bakda salat. Aduh, bakda salat kula mboten saged beb. Ya wis bakda asar kali bakda subuh. Wah, batu asar kali batu subuh nggih mboten saged. Ya wis asar tok apa subuh tok? Nggih mboten saged. Nek ra iso kabeh, sampean gak sida tak kai donga, sing tak kai donga anakmu ben duwe wong tuwa sing genah. Ngene wae. Sing tak kai donga anakmu nang wacana ben duwe wong tuwa sing apa? Nah, nek sregep anake maca. Ya, mangke tak kirimke lewat Pak Joni nggih. Mugi-mugi manfaat saking kula niku. Cekal semantan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Habib, mohon barokah Fatihah Habib. Ini dari Masjid Radhatul Mutakin sini, fa insyaallah sekaligus kami beritahukan kepada semua jamaah yaitu bahwa di Masjid Radhatul Mutakin mulai besok hari Sabtu, besok pagi kita mulai membuka pendaftaran untuk Madrasah Diniyah Haji Sulaiman. Jadi putra-putrinya Bapak Ibu sekalian, ba'da sekolah negeri atau sekolah pagi, sore hari, dipersilahkan untuk mendaftar di Madrasah Diniyah Haji Sulaimaniyah di masjid sini, nanti bisa ketemu dengan para pengurus dan takmir. Nanti mulai pembukaan mulai besok Sabtu nggih. Habib mohon barokah doa Fatihahnya Habib, mudah-mudahan Madrasah Diniyah Sulaiman di Masjid Radhatul Mutakin sini pinaringan bisa berjalan lancar, manfaat untuk generasi membangun kebangkitan umat Islam di sekitar Telaga Mulia sini Habib. Mohon barokahnya Habib. Matur nuwun. Ala hadini wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawau bihi salafuna salihun ajarakumullah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ben bayarane lancar, bayari sasi piro? 20.000 mung 10 yuan. Nggih, sak yuan 2000, 20.000 10 yuan. Murah banget, meriah barokah. Alhamdulillah. Ning ben paling diparingi rezeki sing akeh. Ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Rabbana. Luberono. Kebakono. Duit akeh. Beras akeh. Kangge sangu ngaji. Lungo haji barokai nabi wali. Allahumma ya Rabbana luberono kebaono duit akeh
beras akeh kangge sangu ngaji lunga haji barokae Nabi Wali. Tak waca ping 5 nek apal insyaallah mandi, nek ora apal ya wis. Allahumma ya Rabbana luberono kebaono duit akeh beras akeh kangge sangu ngaji lunga haji barokae Nabi Wali. Wis apal burung? Ayo sing lanang. Allahumma. Sing wedok meneng. Allahumma. Ya Rabbana. Ya Rabbana. Luberono. Luberono. Kebakono. Duit akeh. Duit akeh. Beras akeh. Beras akeh. Kangge sangu ngaji. Kangge sangu ngaji. Terus. Donga. Lunga ngaji. Barokae Nabi Wali. Ya nah, ya nah, ya nah. Ya nah niki. Masuk kangge kawin lagi. Wah. Kangge lunga, kangge sangu, termasuk anakmu sangu ngaji tengkene sebermulan bayar sampai njaluk rezeki marang Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Wis saiki ganteng sing wedok menang. Ayo Allahumma. Menang kowe. Allahumma. Ya Rabbana. Terus duit akeh beras kangge lunga padha wae padha yaknae kangge sangu ngaji kangge lunga haji kok ana sing kanggo tuku TV sapa ngono sangu ngaji lunga barokah Nabi. Amin Allahumma, amin Allahumma. Kon niku mawon muga-muga manfaat. Al-Fatihah. Syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Sayyidina alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan hamidin. Ya Rabbil Ghadhanik. Allahumma ya Allah. Yasir lana umurana. Ma'rufatil kubur abdanina. Wassalamah wal'afiyah. Fi dinina wa dunyana. Allahumma ansurna. Wa inaka khairun nasirin. Wa aftah lana. Wa al-fatihin. Wa atina kunil zalimin. Allahumma ja'ana ya Allah. Wa ahlina wa jamatina hadhi ya Allah. Min ahli ilmi wa il khair. Min ahli ma'atana syaitair. Rabbana hablana min azwajina. Wa dhurriyatin wa anba imama. Rabbana atina fi dunia hasanah. Wa fil akhirati hasanah kita benar. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.